bisa kumpul pancene sing ngono lalelo lalelo hati karep-rep bisa kumpul yo bapak ya bapak menan paling ngulon apa satyane kalakon sing sabar narimo terakhir tata ya mas yo mas Hei pancak ya kalan. Wakalan kuwi sing ora roh kok. Ora roh iki piye? Wong ora iso joget. Lho joget nyatane ya Ngono lho kok wedi panas wong lanang kok takut hitam. Wong lanang model piye kowe iki? Wong lanang sing sukses iki wong lanang sing ireng-ireng. goblok. Arek goblok. Ah halah halah. Wong iki paling penake dadi wong resik, dadi wong putih, dadi wong ganteng ya yu ya. Kandhane kok ngeyel. Kaya aku ngene iki lho Mas paribasan ora sombong. Apa? Aku iki dagelan nom-noman kulitanku resik lho. Wedaan sithik tremblong-tremblong sithik ketok mibawani mriyayani mergo kulitanku resik. Lah aku Kowe kulitmu wis ireng. Wedaan kandel malah kaya blonceng. ora usah ngono kowe iki ra ngerti kok Apa? Kowe nek sejatine ngerti sek benere Piye? putih karo ireng kuwi sehat sing ireng-ireng lho. Ya ora ya tetep sehat sing putih. Tau mlebu rumah sakit ora ngrungokno karo dokter kowe. Tahu ah Mas. Wong sing mlebu rumah sakit khususnya wong wedok iki sing paling akeh kena penyakit ki keputihan. Ora ana penyakit keirengan, dadi sing ireng kuwi sehat. Itu mau arek kena apa Bu? Kena penyakit keirengan. Ora ana-anane keputihan, mulane putih kuwi ora sehat. Iya ya. Berarti anggar putih kena penyakit keputihan. Wong arek dadi wong putih kok sombong. Tapi rak pinter sing putih Mas. Pintere manggo ndi? Berharga sing putih ki ngerti wong Cina. Cina ngerti? Cina roh ora. Roh. Wong Cina kae rak resik-resik wong Cina iso gawe HP, wong Cina iso gawe pesawat. Wong Cina iso gawe laptop canggih Mas lho. Mergo pinter lho. Ireng karo putih kuwi pinter sing putih. Mergo iso gawe laptop, mergo iso gawe HP. Gawe HP. Nek nek kondange ora kaya nek wong ireng. Kok iso? Lho, kowe ora ngerti contone ae wong Banyuwangi, wong Jawa. Gini. Wong ndi mau Cina iso gawe HP. Iso gawe pesawat, iso gawe TV. TV. Lah nek wong ireng-ireng khususe wong Jawa. Iso enggak, Pak? Wah, iso nglebokno wajan ning jero weteng. Apa iku? Gak kondang. Loh, wong putih wong Cina iki iso gawe HP, HP ditempuh dalam 1 menit lho. Iso video kaluan ning gone Jawa, ning gone luar negeri, Mas. Lho. Sak menit. Sak menit. Iku lho wong Jawa khususe wong sing ireng-ireng kuwi lho. Wajan trimo sak detik mlebu ning jero weteng. Apa, Mas? Santet. Loh. Kowe ora malah kondang kuwi. Tapi ya berharga sing putih, Mas. Lah kok iso? Kowe ngerti apa ora beras? Beras kae digoleki sing warnane putih dipangan ya punel sehat. Lah ya toh? Iya. Emas kae sing larang sing putih, Mas. Iya. Emas paling larang ki putih mergo putih ki langka, larang regane ki tumuk mas ireng. Gak ono. Ora ono mas ireng nek ra katutan oli. Kuwi ning bagian umum to. Heeh. Umume kuwi to. Iya. Tapi ora kondang kaya sing ireng. Kok iso? Sing paling penting kuwi ireng. Apa? Aspal. Lho, Aspal dalan ki rupane piye? ireng. Mas. Apa ana nek putih? Lah saiki umpamane aspal rupane putih dak ngaspale nganggo susu. Lah umpamane kok ana wong liwat dak malah tengok-tengok. Sidane malah ngleti ratan. Tapi ya macem putih ya yu. Macam putih. Kowe roh kendaraan ora, Mas?
mobil kae nek Pajero larang regane mobil kendaraan warnane putih disawang mriyayane wibawani mergo rupane putih ketok gagah. Ireng iki apa? Ireng-irenge sepur, Mas. Apa? Akeh sing ngantri ya akeh sing numpaki. Heeh. Lah mbok banggakno mobil putih, lah nek putih-putih ambulan gak wong bongkot tok isine. Wong ade sombong dadi. Kowe jane mbolon iki leh yo kok Iya, contone lho, sehat kabeh. Lho, sik Mas, tapi kondang sing putih, Mas. Iya jan. Kira wong Cina luar negeri ora? Ngerti. Wong Cina wong putih tanpa dikumpuli bojo. Wong Cina tanpa dikumpuli bojo iso meteng sing jenenge sistem cloning, Mas. Lah kok bangga goblok jane. Kondang wong putih wong Cina. Kondang ning goblok. Kok iso? Kondang wong Jawa wong ireng-ireng lho. Lho, kok iso, Mas? Ora usah nganggo sistem cloning. Apa? Angger gelem kelonan dadi. Iya. Kok nek cloning-cloningan. Tapi alhamdulillah rasa geger, Mas. Lah mulane kuwi. Awak dhewe melu seneng sowan ning gone dusun Mbok Keto. Mbok ketok. Paling ora awak dhewe ndedonga kalian warga Mbok Keto kajate sedekah bumi leres yo. Alhamdulillah. Tuku kloso ning Kutha Pati warga Mbok Keto muga-muga banyak rezeki amin Allahumma. Tuku kloso ning dhuwure sumur warga Mbok Keto muga-muga panjang umur amin Allahumma. Bakule matane Kowe parian, aku wis parian 750 tok meneng ae iku lho. tuku kloso. Kloso wis tak tuku wis entek. Liyane kloso ra iso piye kok terok kancane. Lah wong pariane kok iren lho. Nandur klopo. Bocah. Sik to mikir wong iki mang yo dadak kowe. Nandur klopo. Nandur klopo Dieker-eker pitik sing tegese. wong mbok kerto. Iya. Njak duwe. Dagelan nom-noman ra isin teko Blora dado teko kene njaluk dhuwit padakne. Sik to kowe rene iki lah apa? Mergawe ya, Mas. Ado-ado mergawe mbok pacaki ning kene golek apa? Dhuwit. Lah iya aku njaluk dhuwit kok mbok isini-sini. Lah umpamane aku dikeki kowe gelem ora? Gelem, Mas. Lah iya, Iya ya. duwe. Ya nek tak kandhani. Tapi aku seneng Mas, alhamdulillah sowan wonten ing Laladan Mbok Keto, Ya. manggone ning sendang jembare ra karuan. Alhamdulillah. Ketoprak didekek ning tengahe sendang sing delok yo rame, Mas. Ning aku curiga. Apa? Ramene ngene atek wedok tok iki pake do ning ndi yo jane. Pake sik do ning aduan kono lurung rene kok ngeyel kowe. Bandaran. Iki ketoprak dikek ning tengahe sendang, Ya. jembare ra karuan. Alhamdulillah. Ning sayange siji, Mas. Piye? Kamar mandine ra ono, bingung aku. Cah iki goblok kowe. Apa? Wong ora pengalaman. Kamar mandi sak menombane no. Tebui, Mas. Loh, justru kuwi Apa? sengaja rek dikeki kamar mandi awak dhewe iki ngocori. Neng aku ra bingung, Mas. Lah gini, Aku dagelan nom-noman apa ki pipis gawa obat aku. mlepukmu lho. Tenan lho. Lah wong pipis sing nganggo obat. Menjaga kebersihan pipisku nggawa obat. Obate apa ngono kuwi? Aku ning pojokan tebu langsung pipis nggawa obat. Mosok ana obate to? Ono tak obat abet nosor tebu ngono mang. Jangkrik. Lho tak kira obate apa? Obat apa to? Layak kathom teles kabeh. Ora lali Mas Temon matur suwun. Iya. Sampun nimbali sak kanca ketiban sampur gilar tribudaya sowan wonten Laladan Mbok Keto. Heeh. Muga-muga pinaringan seger waras. Amin. Panjang umur, Amin. panjang yuswa, Amin. akeh rezekine. Iya. Wis pokoke didongak-dongakno kagem sedaya mawon. Iya. Warga Mbok Keto pinaringan rezeki ingkang melimpah ruah. Amin. Saged dipun nyekolahke bocah. Amin. Ngantos tumekaning kuliah. Heeh. Syukur nek luwih tinggu tuku Tegal Sawah. Amin. Nek turah tinggone Mekah Madinah. Heeh. Amin Allahumma. Mas, jeke lampu iki sing tukang masang lampu tembak kon mateni kok berenge ngene ya. Lampu matane. Kuwi ngono jenenge sengenge. Sengenge. Kowe ngerti apa ora? Apa? Sebabe apa sengenge anggere sore parake ngulon? Lho, sebabe wis ngandhake, Mas. Apa? Apa ki jenenge sengenge kuwi nek esuk mesti ning gone wetan, nek sore ning gone kulon. Kleru. Lho saiki sebabe apa? Sengenge kok nek anggere sore ngulon. Sengenge kok angger sore ngulon. Sebabe mbok delok. Lho, lah nek ngono. Lah nek rambut delok apa roh nek ning ngulon kowe? Iya ya. Iya.
Berarti ke apal, Mas. Apal. Dagelan nom-noman iso basa Jawa, Mas. Iso. Nek siji basa Jawane, Setunggal. nek loro, Kalih. nek telu, Tiga cah cilik piye kok. bar tiga. Bar tiga ya sekawan. Ngono kok pinter hitung-hitung lele. Siji, Setunggal. loro. Kalih. Lah nek telu, Tiga. bar tiga. Sekawan. Goblok. Lho, Ngono pinter. iki cengoh kowe iki ya. Goblok iki. Mene contoh cah cilik-cilik. Lho aku basa Jawa iki banget Kleru, Dik. Iki kok ya jelas nek aku pinter. Nek siji iki setunggal. Siji setunggal, Loro iki kalih. nek telu, Tiga. goblok bar tiga. Sekawan. Kleru. Kok bertiga? Setunggal. Bar tiga ki ra sekawan. Lah nek siji apa? Setunggal, Loro. kalih, Telu. tiga, Nek bar tiga. rendeng. Loh. Bar tiga rendeng. Aduh. Oh, pikir tenanan nek malah bar tiga. Nyanyi. Awak dhewe nyanyi sing viral. Apa kuwi? Yu lagu Mira Santika ngertos yu. Ngertos nggih? Nganu Mas Orjene Mas Min. Dulu. Waduh. Suaramu apik, Dik. Apik Ya Allah. Suaramu apik ora gelem dodol some kowe yo. Ana suara apik nek Some. dulu. Lah, kok Dulu aku cinta padamu, dulu aku memang cinta. lagu. Iso Mira Santika. Lali aku. Iso ta ora? Iso. Iki aja ngisi-ngisini Mas. Aku Sakira, iso. Mas. Wis. Dulu aku cinta padamu, dulu aku memang cinta. Lah aku piye? Duh, ayo atrek ketrek. Ayo, Tek. Dicak nyanyi kok iki. Dijere ayo. Nek aku nyanyi kan ndang siapa? Nek kowe nyanyi, Aku ndang siap. oh kowe Ayo Mas. ngono kuwi. Adane Mas Min. Aku ra Dulu aku cinta padamu, dulu aku memang cinta. Siap. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Siap. Siap terus kowe. Goblok aku milih lah ngomong. kowe mah ngomongmu piye? Nah aku nyanyi kowe ndang nyaut. Jere mamuk kon siap. Lah Aku nyanyi kowe nyaut, Mas. nek omong sing tenanan dadine iki Ana piye kancane nyanyi kayak mau siap-siap lho. aku nyaut. Nyaut. Dulu aku cinta padamu, dulu aku memang cinta. Dulu aku cinta padamu, dulu aku memang cinta. Bladak jangkrik. Piye to? Asemane. Lah jere mbok kon nyaut. Nyaute nggawa lambe, Dik. Nyaute nggo lambe. Iki jaike ngene. Ana Nyaute nganggo nganggo lambe. Nganggo lambe, lambeku sing mbok saut. dadi nek nyaut nganggo lambe ya. Dik. Nganggo lambe. Tenan lho. Iki wis kadung Iso ta ora? Iso nyaute nganggo Nganggo lambe. Dulu aku cinta padamu, dulu aku memang cinta. Ya ya, jangkrik. Dulu aku gila. Ya. kurang ajar kuwi. Nyaute nggo lambe akape mbok senyum. Lho jere nyaute nganggo lambe to. Jabang bayi. Kowe nafsu karo aku ya. Jang. Ake iki dagelan ternoda yo. Maksud iki nggo ngene lho Pak Kandani. Momo aku biasane selawe yo. Nih. Maksud iku nek aku nyanyi kowe ku nyaut lho Mas. Nyaut. Ya. Lah iya lak ngono sing cetok. Ya iso. Ayo Mas. Dulu aku cinta ya. padamu. Pita. Kau. So apaan? Ya toh. Mas. Dulu aku cinta padamu, dulu aku memang cinta. So apa nih? Saiki toh. Saiki. Ya. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Wes bento. Ning nong. Piye to jane iki? Ya Allah Gusti aja mbok jelasno. Dulu aku cinta padamu, dulu aku memang cinta. Iya. Rapi iso. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Wes bento. Gila iki apa?
bentung-tum sentet kono. Gila ya ora bento. Ya. Ya nek. Iya. Ya. Lah, ngono tok. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Iya. Ape. Sebelum aku tahu engkau dapat merubahkan diriku. Iya. Mas. Iya. Kita idoni kintir lho, Lho Mas. mang jaremu ya. Ya Allah, kuwi iki wis ganti, Mas, ngono lho. Gak nek ganti mulya Dulu kondo. engkau tahu dapat merusakkan diriku. Oh. Bar ya oh. So. Lagu opo? Dulu aku cinta padamu, dulu aku memang cinta. Iya. Pak. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Ya. Sebelum aku tahu engkau dapat merusakkan jiwaku. Oh. Sebelum engkau tahu dapat kau merusakkan diriku. Oh. Sekarang tak ku tak mau tak ku tak mau tak. Oh. Yang Sik tok, mang jaremu oh. ya Allah. Sekarang tak ku tak mau tak ku tak mau tak. Ku tak mau tak. Oh, kudune padha ngono. Tak mau tak. Ku tak mau tak. Ya wis ero. Sopo? Ku tak mau tak. Sopo ora? Ojo sing aku ngene. Lah ora wong lali aku. Ku tak mau tak. Sekarang tak ku tak mau tak ku tak mau tak. Patakmu krewak. Patakmu dhewe. Ku tak mau tak. Mang piye ta? Sekarang tak ku tak mau tak ku tak mau tak. Ku tak mau. Apa dek lah? Kandhane tenan kok. Kowe ndek iki wis gak mbayar saiki mbok tumpaki neh. Gak Maksudnya apik ngono lho. apik ya apik mukaweti ngono. Ngono. Juji aku. Sekarang tak ku tak mau tak ku tak mau tak. Ku tak mau tak. Apik. Sekarang tak sudi tak Coba. Piye ta? Ora jelas. Ustaz. Piye nek mau? Ustaz. Pilih mau no. Ku tak sudi tak. Ayo. Sekarang ku tak sudi tak. Ku tak sudi tak. Tak. Minuman keras. Rasmi. Rasmi piye to? Minuman keras. Minuman keras. Rasmi. Miras. Sing dodol rasmi. Bantah ya. Minuman keras. Miras. Apapun namamu. Es batu, es krim, terus es Coca-Cola, es teh yono. Yo ngeprok dasem ngono. Minuman keras, miras. Miras. Apapun jenismu. Lah iya minuman keras, es batu apa nan gembuk piye? Aja mau bantah kok, Dek. Lah sing bener. Minuman keras, miras, apapun jenismu. Oh, ngono to. Bisa. Kok nyanyi liyane? Ngomong lagu ra penak. Lagu jaman opo iki? Iki aku duwe job, Mas. Job apa? Kowe ndek gawean ora? Nek Sik, Mas. ngene lho, Dik. Nek sasi iki kan isih sepi toprake. Nek perkara gawean iki nek ulan ngarep rame. Pengen gawean. Nek gaweane jeneng aku gelem. Kowe nek gelem gawean bayarane 3 juta nyanyi lagune Alam, Mas. Mlepuk. Tenan. Bayaran 3 juta.
Nyanyi lagune alam iso. Nyanyi tok kuwi. Iso. Masuk 3 juta. Nyanyi tok bayaran 3 juta lagune alam Mbah Dukun iso. Ada Mbah Dukun Lagu kawak terus ta. iso ta ora? Menawa iso. Ada Mbah Dukun sedang ngobati pasien. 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 Pak, lah yo pasiem. Pasien lho. Pasiennya pasiem. Ngono ya. Pasoro kuwi. Terus piye? Embo. Lho. Konon katanya Oh iya. Kok kondom kan. kondom atam suwek kono. Konon iki yo. Lagu ngilangi lho. Konon katanya Konon katanya sakitnya karena tiba tangi. kita pacul sih lho. Aku gak iso tenan. Sakitnya karena diguna-guna. Sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kami Lambene nganti merot-merot. Dek aku raro lagu iki tak cepret. Lagu tolek wae. Masa bayarannya 3 juta kuwi. 3 juta. Iso? Ngapal sik ya aku. Iso ah. Sambil piye mau? Walah suh. Sambil komat kami mulut baduku baca mantra. Terus Dengan segelas air putih lalu pasien disembur 3 juta. Langsung cair. dilo. Iso. 3 juta. Nyanyi ning kene kowe sing dadi pasien aku Mbah Dukun. Kowe dukune aku sing nyanyi. Iso ah. Iki. Ada mbak Mas. Blangkonku mana ndi Dek? mbok dolono. Ada mbak dukun. Cangkemem cocokno urgent sik ah. Lah yo jebak. Lambe mbok nyocokno Ning kene. ya. Ada mbah dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya Ono apa? mboi orjene begini le gak apa-apa Ora dadak. get wong ini. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna sambil kontal kandil Komat kamit. sambil komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air putih lalu pasien disembur. Telung juta aja. 3 jutane piye wong malah ngilang. Cair piye cair raine blobor wi. Yo wong teko-teko yo wong pekok neh. Sik kuwi omong sing genah. Sopo sing royok? Wis tak atasane aku. Sabar to sabar. Iya sabar. Iya sabar. Disareno atine sik. Engko nek kira kowe bener tak iwangi wis to. Sing royok sapa iki ning kene kono sing. Mbahane kon ngiwangi mun mbahane kon maju. Yo sik. Jancoki. Sik yo engko tak iwangi yo tak iwangi. Mbahane kon maju mun mbahane. Iya engko tak iwangi. Aku dikroyo lho mon. Yo sapa le yo sing royok iki sapa iki? Aku mbok iwangi ta ora iki? Yo sing royok sapa kandakno aku tak paranane. Mbahane melok ngroyo aku mon. Sak keluarga. Pane mbokane melok nyeneni aku ngroyo aku. Royokan. Lha wanine keroyokan. Sapa bur? Tawon ndas. Sapa? Tawon ndas. Ora dibadhok ndasem kowe. Aku tuh wis melok emosi. Lah piye manggon ning sor wit gedhe kono ame tak gari layar lono tawone wang-wong aku mlayu to Dik. Lah kono tawon ndas yo kei tawon sikil dadine iso nyaduk kowe. Ora mungkul kabeh. Dirungokno wong kok malah kowe gak pengen koyo aku piye? Gak pengen karo kowe rekoso tok kok. Rekoso iki maune aku saiki dadi wong sugih. Wah, gambarmu kok takir pontang kok wong sugih lho. Kowe ngerti apa ora? Omahku saiki. Omahmu.
Wong kene omah paling sakane 4-8. 4-8 bener. Nggonku sak sisih tak gek 12. Wah, sugih tenan ke berarti. Temon Wong Dik. kene sakane 4-8. Nggonku sak sisih tak gawe 12, sak sisih 6. Wah, sak sisih 12, sak sisih 6. Temon Dik, temon. Ame mbok tingkat, Mon. Kok apa mbok tingkat piye? Lah kok sak sisih 12 sisih 6. 6. Lah ndoyong e. Cagaki dadine. Cagak. Melak aku, Dik. Oh gak tenanan Dik iki, Dik. Aku saiki wis diproses dadekno penyanyi. Aku kon ngrekut wong siji sing iso nyanyi ape dipek anak buah sekaligus menjadi MC. Penyanyi kok mah ndoyong ame mbok rumati ya. Wis tak apekno saya. Omahku saiki wis tak apekno. Mbak apekno tenan. Gendenge lho ditoni tronton kuat. Wah. Ra nyono ra ngira. Kandhani kok. Apik. Gendeng iki lho tenan. ditoni tronton, ditoni motor gandeng. Kuat. Mbok cor gendengem, Dik. Cor-coran. Wah, luar biasa berarti temon wong sugih. Aku manggon ngisore. Wah. Ndure diliwati tronton. Tronton kuat. Dam truk Gendengku kuwi lagi. Piye wong uripku ning sor jembatan kok. Suwetrum tenan kengko. Melok aku nyanyi, Dik. Padha kere. Wis to penak kowe melok aku nyanyi. Nyanyi. Heeh. Hobi to, Dik. Iya to? Hobi. Aku mbiyen sak jam 300 ya, Dik. Goblok kemu lho. Ndek ngintek wedhus loro gudiken ngono kok. Ngene, awak dhewe nyanyi nek iso dibayar. Tenan to, Ram? Iki aku iki info bayarane 2.500.000. Wah. Sekali lagu. Ra nyono ra ngira. Wah, jebule simbahku kok ngarep. Yo Mbah, tenang Mbah. Takone nyanyi Mbah. Aja elah lambe nem. Meneng e. Tenan ta ora kok mamet cicili kancane lho. Ngono kuwi do iri ya. Yo, iso cah iki piye? Kok mamet cicili lho. Gak nyanyi Mbah Dukun. Nyanyi Mbah Mbah Dukun. Lagune sing piye, Dik? Alah, ada Mbah Dukun. Meneng ae kowe. Ada Mbah Dukun Sedang ngobatin pasiennya. Iso to? iso to, Dik. Konon katanya Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. moh to, Dik. Lho kok moh piye? Lara tek diguna-gunai lho. Lagune tok ngono, lagune. Lagune ngono. Sambil komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air putih, lalu pasien disembut berus 3 juta. 3 juta. Anggere ono beruse 2,5 juta. Empreh ya, Dik. Engko ono tambane 500 dadi 3 juta. Mbahku takjak pokoke anggere entuk 3 juta takjak ning mburi kono. Kowe dhewe sik lah, engko lagi nek berhasil Mbam Jak. Aku dhewe sik Kowe sik lah. Iso ya? Iso. Iki kowe sing dadi pasiene, aku tak sing dadi dukune. Praktekno aku. Berarti wong loro. Wong loro kowe 3 juta, aku 500 ora apa-apa aku. Oh. Sing penting kancaku seneng, aku yo bahagia. Gak diparo dadi loro. Ora usah kowe dulurku kok. Apik sugih tenan ke berarti. Nyanyi. Meneng. Saiki meneng. Iya saiki. lagune sing piye, Mon? Wah, alah jublek kayak iki. Ada Mbah Dukun. Ada Mbah Dukun Sedang ngobatin pasiennya. Iya iso mbahku iso Mbah. Kene rasa Engko Mbak amperno ta ora, Mbah? iki anu tapi ono kesepakatan jarene. Apa, Dik? Aku mau ditelepon. Telepon sapa? Lagu iki nek gak iso langsung dipateni wong. Gak. Ada Mbah Dukun sedang ngobati pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air putih, lalu pasien disembur. Kaken mangan tebon bosok ketoke cah iki. Cak Bluwur. Pak Bruwo bathok subur. Cak mecicil. Pecicil untung pedhot kono kancil.
Ketoke mergawe tenanan. Mas. Tenanan mergawe sore iki Mang Dik. Apa? Saking mergane mbok kota saking semangat. Wah keringet olahraga sehat sore. Ketoke tenanan. Tenanan iki sore iki. Mergawe apa? Oke melok ta ora? Mergawe koyone 5 menit koyone akeh. Tenan ta ora? 3 juta 5 menit ae, Dik. Carane piye, Mas? Alah, abrakan biasanya kowe nek nyanyi bayar 350. Ya. Iki kowe nyanyi mah dibayar 300. Wah, nyanyi apa kuwi? Lagune Alam sing lagi ngefan iki lho. Tenar iki lho. Sing judule Ada Mbah Dukun. Mbah Dukun. Iya, Dek. Nyanyi Mbah Dukun apal terus 3 juta. duit kowe sakeh kok, Mas. Kowe sambat ra duwe dhuwit terus ngono kok dhuwitmu akeh. Nyanyi Mbah Dukun bayaran 3 juta. Ya. Iso. Lagune piye? Ada Mbah Dukun Sedang ngobatin pasenya. Ya, apal. Apal tenan? Ya. Oke. Ada Mbah Dukun. Aku malah wedi aku. Aja wedi ta, Dek, rene, Dek. Kok ya piye lho? 3 juta lho. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Masuk, Dek. Konon katanya bosok ya lah. Sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air putih lalu pasien ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Ketek. Sik. Apa le? Nyanyi mono sing kurang. Kurang piye? Sambil komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air putih lalu pasien disembur. Brus, kurang brus, Dek. Nganggo disembur. Nganggo disembur. Ya. Ada Mbah Dukun Masuk. Sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air putih lalu pasien. Awakmu rene mang budal dhewe. Dhewe apa karo kanca? Budal dhewe to, Cil. Mang ora gelem kondo aku tak parani ya, Mas. Ngono ya. Ya Allah. kenapa ya? Kowe nyanyi kok teko budal rene dhewe. Lah kudune Kowe piye? nyanyi Kayak lalu pasien disembur. Lalu pasien disembur. Urung sik. Iyalah. Baleni kok ngarep kok agekan lalu pasien disembur. Baleni kok ngarep kayak sembur. Lah ya. Ya, oke. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Kayak sembur ya, Mas. Ya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air putih lalu pasien disembur. Terus plakata. Jangan ganggu aku, pergilah kau setan. Jangan ganggu aku. Aduh, bocah. Pergilah kau setan dasmu ki sing teko kancane setan. Ki Baleni lho, Dek, baleni. Nyanyine baleni. Ora balen-balen.
lalu pasien disembur. Moh. Ora sembur-semburan. Jim. Ora sembur-semburan. Ya Allah ganteng. Kowe iki kaya senengamu ngakali kancane. Nyanyi Pak nggih. Ayo. Ayo kowe apa, Dik? Kirangku ngasek klebon banyu tenan. Seriuning bojo loro. Bojo loro iki biasane nek ning daerah wetan iki birunan iki mosok kentukono karbit dhewe, Bu. Iki mosok mbok kentukono karbit dhewe. Ayo. Mas. Ngene. Iya, Dik. Jalukane Pak sinten? Pak Doni iki, Suparmin. Mas. Aja sik ah. Ngene lho. Bojo loro diaturke bakdo niki dikene nuansa nyampur sari. Heeh. Kusumane ngati. Kusumane ngati. Jalukan Mas. Jalukane nganu Pak Kamit tuwa. Barno iki kok Wes gampang toprak dibari jam 5 arek. Heeh, dadi ngopo? Kusumane ngati Mas. Bakdo niki sunane Pak Des seneng diaturke. Bojo loro, paket diaturan. Kusumane ngati. Nggih, bojo loro karo Sriuning ya. Heeh. Nggih, Mbah, angko mbok ampirna apa ora? Mas. Awak dhewe sak derma lumrah. Heeh. Sak demno lumrah piye to kowe iki? Sak derma menungso lumrah. Cekak aos Dik ketoke. Krasa saiki. Muga-muga saking panjenengan masyarakat Bokerto mriki pinaringan seger wanat. Amin. Ayo, Alhamdulillah. Dik, kusumane ngati. Kusumane ngati. Yo sepurane iki mau pancen lagu kuwi lagune alam. Bener. Cair 3 juta. Ning dasmu ki jenenge wong pinter-pinter kancane bojone iki. kancane. Mula wong goblok pangane wong pinter, Dik, ngono. Lah ya muga-muga wong kene dadi wong bener aja dadi wong pinter. Heeh. Nggih. Ayo Mas. Ayo Mas. Kusumane ngati yo. Engko bakdo niki Sriuning nang jalukane ya Mas. Heeh, karo bojo loro. Oh ya daturke bakdo niki. Nggih. Masya Allah bosku, halo. Halo. Mbak Cici Anting, Luar Wilujeng biasa. Sonten, lagi sadar aku lho nek mau kok meneng ae to. Lah ya, tak sawang kok guyang-guyune sorwet Kenal. gede. Lho piye to kuwi? Kowe kenal lho. Piye to kowe iki yo? Kenal tenan ora? Lho walah lah. Lah kowe kenal ora? Iya. Ameh mau ngakoni ya. Iya model. Mbak Cici Anting nyanyi nggih. Nggih matur suwun saking Mbak Cici Anting. Ya. Sanggeria organizer ya Mas. Ayo, sukses Mbak Cici pokoke. Alhamdulillah, amin. Iso. Jadi Yo. kita Gilang Tribudaya. LSD Audio. Asik deh. Kontrol Kak. Kusumane ngati tuwa Pokoknya sehat selalu Big Boss. sing tak anti-anti anti-anti wong kamu bisa gawe ayeme hatiku hatiku yen tahu bukan ora bakal lali terus kelingan srunding ati Big Boss. sabda bumi Thank you Sarang yo. yo 1 2 3 4. Ayo Dek. kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirasake alus pambukane kok pahit kubang gurine malah
Matur, thank you Big Boss. Seger waras pamujiku Sika memujiku muga-muga ra ono ujiwa yo sabung gore nggon mulunga ayo goyang Mbak. kondo LST Audio Gilar Tribudaya ngaturaken sembahyang pojok jembatan sedaya Purwakarta Bokerto ing sebab maringan kondo LST Audio profesional. syutingnya Le sampean. Media Tama. Terima kasih. Pargo Dik. Aku ning ati aduh wong anjing kang tahan ayo omong ada kamu bisa gawe tentreming atiku biyen nate janji tak ukemi ora bakal lali terus kelingan jroning ati sabedahe bumi. Ayo Dik Temon. Kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake alus pembukane kok pahit tiba gurine malah mirangake alus pamujiku moga-moga ra ono rubeda asapung kure gon mulunga ora kondo iso LST Audio. Sumaning ati doang ayu kang tak hati-hati mengada kamu bisa gawe tentreming hatiku biyen ate janji tau gemi ora bakal lali terus kelingan jroning ati sabedahe bumi. Kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake alus mabukane kok pahit tiba gurine malah mengkelake alus pamujiku muga
bondo. Yo ha ha. Mas Temon lan Mas Subur. Cak Kancil. Kusumane ngate sampun katuran setunggal nuansa pamundutan saking Mbah Kakung dipun atur ki Mas. bojo loro. Oh, sing jaluk mangsa. Saking bapake kiri panggung wonten Bojo loro. bojo loro. Mbak Cici Anting, Mbak Cici Anting Boten ngersake usah napa Mbak, Mbak? kancane akeh Bu, Mbak. Tak penak aku iki. Heeh. Iki bosku Wonten lho, bojo Dik. loro Cak Min. Ngono lho iki, gak loro. Mbak gak usah Mbak kancane wae. Dik, niki tak aturke bojo loro ya, Dik. Heeh. Oh iya. Engko bengi diwenehi neh. Ya, Iya, kok monggo. bengi diaturke. Heeh. Dalem. Nggih. Nggih, nggih. Ampun Mbak. Alah lapo iki kok yo ngam. Yo. Kita nuansa kita goyangan kembali Mbok Keto bergoyang di layar Tribudaya. LST Audio. Satu kita Wah, aturkan juga terima kasih Mas Temon dan Mas Subur. Mas Kancil, terima kasih. Ya, ayo Luar sebelah kiri biasa, kita goyang yo. bareng yuk. Yo. Mbok Keto bergoyang big boy. Ayo Pak De, goyang semangat. Iso. Ayo deh. Abang biru lampune disco. Lampune disco. Awak guru dek mikir bojo loro. Bojo sing enom njaluk disayang. Sing tuwa Mbak Cici, njur goyang, Mbak Cici. wagah ditinggal. Iya. Come on! Ayo deh. Yo. Handung presto uga andung wektu mikir butuhe mikir belanjane Ayo Bu senam sore yuk. Ayo semua tangannya di atas yuk. Telung dino mulai rono telung dino bali ning kene sing sedino mulai rono sing sedino kanggo wong liya. Kita goyangkan kembali. Terima kasih. DJ hubungan spesial Bila Tribudaya. LSD Audio. Asik. Semangat buat semuanya. Ayo. Selalu terima kasih buat rekan-rekan. Apa? Ayang-ayang. Oi. Weno dhewe ambak, weno dhewe. Oke, terima kasih. Dari Mbak Cici Anting, semoga jodohnya lancar selalu. Bang Mangede. Kita punya spesial buat semuanya. Asai. Siga. Bulan Tribudaya untuk Anda kita hadirkan. Halo LST Audio. Jatemon. Kita tunjukkan pesonanya tak subur. Wasik deh. LST Audio. Gilar Tribudaya. Luar biasa deh. Siga. Abang biru lampu di disco. Awak guru dek mikir bojo loro. Bojo sing enom jaluk disayang. Sing tuwa njur wegah ditinggal. Ayo dek teman. Yo. Sira
sing sedina kanggo wong liya. Iki matur Subarwo. Yo. Ngeten Oke. nggih. Bapak tak dom nggih mengin dalu malih. Sik ono sik. Iki kanggo Mbak Cici iki tak mau usahane sik. Mas. Piye bot-bote Kang? Iya. Sik. Wis ben metu lah rene yo ben. Wis kadung dikeki Mbak Cici yo. Aduh tekan kene. Fan Wes fan gak- berate Gilatri Budaya. Sik Mas. Gen lah kok Nggih. opo. Niki kan sunan saking panjenengan Bos Ria saking Iya. Mbak Cici Lah, Ati. Pokoke tak wenehi sepurane nggih, Pak. Sepurane yo ditutuk barang kok. Ayang-ayang menatur Ayang-ayang Mas. aduh ayang-ayang. pamungkas. Sak lagu terus awak dhewe pamungkas Mas. Piye neh wis kadung Ayang-ayang Mas Men. nggih. Mbak Cici duetnya sama Mbak Cici ya. Sono Mohon maaf minta niku Mas, tagnya Mas. Yuk. rapal pe. Goblok. Ya apa lo? Gak. Podo. Padha isin-isini wong iki lho. Rapal. Tung ngelor temon, tung kidul temon kok iso nak Aku ayang-ayang rapal. Gak. Aduh ae ngono kok sombong kowe. Ayo ayang-ayang. Matur sembah nuwun Big Boss yang di belakang. Sukses selalu rezekine sambah Sedaya kathah. mawon dipun paringi sehat, seger waras. Kuncine wong urip mung siji. Pancen bener Sing sih. digolek iki sehat mangan dadi enak. Ayo tok. Ayang-ayang. Ayang-ayang spesialnya buat Bunda Rias. Sopo ngerti temon dijak lu kok mado lunga iki ndi to. Gilar Tribudaya. Satu nuansa terima kasih Gilar Tribudaya. Karo kan duet. Duet iki. Satu nuansa terima kasih Gilar Tribudaya. Seterusnya ada Mbak Cici Anting iki sedaya warga Borokerto matur sembahun. Seni pilihan menyawang aku kok Boga tresna senasyan bagus Rajalo ojo selek katresan yancane tresno kuwi akeh patokan. Ayang-ayang. Ayo Dek. arep tumeka ngendi Iya Dek. iki yen to aku sliramu rati akoni Senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisan mring kang kuwasa kang mas mesti sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan Kang Mas Musti.
budaya. Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan Mas Musti kaneng ati dongoku siji esno iki abadi gedung jiwa-jiwa ningas moro kuatno ati kawula anggon kula lawan tresno Datan gendan saking jaba tari wangi tak pateni lahir tresno kang suci kasugatan eko aku jiwamu isih nyamita dewa-dewa ningas moro kuatno ati kawula anggon kula lawan tresno datan gendan saking jaba tari wangi tak pateni lahir tresno kang suci kasugatan eko aku jiwamu isih nyamiti. suwun Mbak iki ketoke lambe nyusuk dhuwur metu kabeh. Mbak Dece Anting matur suwun Mas Temon lan Mas Subur nyambut gawe dicukupi sakmene wae wigati ndedonga kalian masyarakat Beketo sak keluarga. Muga-muga tansah Kripe sehat. gedang raja sing edang padha rata Ayo, Mbak mati Betul. padha nting marang wajiban. Lho. Emot sing wis ya wis, Gus. Awak dhewe sadermo lumrah nglampahi. Menungso urip kok sadermo. Sadermo urip kudu eling. Kepiye? Eling lan waspada. Sejatine manungsa iki akeh sapa, Gus? Kalebu opo sing tak tandani? Ayo nglaras niku. Jenengan kudu tansah saged nampa kanthi ikhlas ning anak. Nyatane bojoku sesuk mandek karo aku. Niku namung rupa sopan jenengan. Niki mboten garwane panjenengan. Niki bojoku. Bojoku sapa jenengan? Bos nang mboten motor Gus. Garwaku. Boyo sing emut garwamu wis kapundhut, Gus. Garwane panjenengan iku sampun seda. Iki mung sadermo apa? Iki ora bisa apa-apa, Gus. Wis sedo ana wong mentara. Ya nggih, mentara. Jenengan kedahe mut, Gus. Parot. Mentara.
Sing eling Gus. Gus eling Gus. Sing wis ya wis. Lek temon lek syukur. Piye Gus? Wong kowe lek Wisnu. Bojoku ayu to. Jenengan iki kedalen Gus. Garwane panjenengan sampun sedo. Bojoku ayune kaya ngene. Nggih, pripun kisana? Dawuh. Pendak Gus kala iki sore-sore wayah surup. Wong sing bisa papat klumpuk ana papan. To aku Gus, kejas sewu mboten kaek ngoten. Niki bendarane kula. Oh, bendaramu Inggih. jenenge sapa? Niki nggih menika bendarane kula. Aku takon. Nggih. Bendaramu sapa? Lah nggih niki bendarane kula. Nggih menika bendarane kula niku milang jiwa. Ah, Gus. Oh, polang jiwa. Jenengan kacet asmane to. Nggih niki polang jiwa. Ingkang nambe kasusan. Kasusan. Nggih. Perkara apa, Mas? Amargi garwanipun ingkang dipentresnani sampun kapundhut. Bojone wis tukane pati. Nggih. Nek aku tak ngerti sapa, Mas? Duh, lha kok jenengan pengen mangertosi napa enten sangkul pameti niku? Aku kepengin ngerti. Duh, tak dono ora ya? Ih, tak kok bojone tak dono ora? Tak dono ora? Bojone ki lho. Sing mati jenenge sapa? Tak dono. Jengene wis ora roh. Nggih. Nuwun sewu niki garwane asmane Oh, pur-purno aku. sampean dukun lho. Anu sampun aku tekan aku. Oh, jenengan tasih enten sampul rakete. Kon kentel sampean. Ora ngomongke kendel. Nek sing jeneng Purbane ngrat. Sumpun. Napa jenengan tasih sedulure? Aku sing wis gawe pati. Patemon. Sing wis gawe Rajawati karo Purbane. Oh, dadi kowe sing wani mateni bendaraku. Yo, Dosa perkara apa kok kowe wani mateni bendaraku? bendaramu dosane gedhe banget. Wis wani pepalange anggur arep munggah ana ing Pemalang. Ilange nyawa siji bakal tak tebus. Aja kandelegane nganti kowe, Mas. Piye iki, Le? Woi,
suwaning kakang sirah kaleres dawuh pangandika dalem anggen dika marak mangayon dhateng ing negari Kasultanan Mataram kula badhe miteran kados pundi wusananipun anggen panjenengan kemarep wonten ing Kabupaten Pemalang keparenga kula matur wonten ngersa dalem ambok bilih wonten tungga benda panggen kula matur pembang pambedaing tangapunten dalem ingkang tiyasa ing muni kula amestuti dawuh pangandika dalem ingkang parikedah kula nyetikaken Bupati Pemalang Ronggo Ojiko ingkang piyambakipun boten kepisipun tiga sekawan nganti dinten pisuwanipun boten kasunatan wontenipun Ronggo Ojiko Bupati Pemalang lihat kasengaja balela badhe walaken balela Kakang Suramu dawuh dalem sareng pujian matur menawi toh Bupati Pemalang Ronggo toh jiwa balela wonten ing sakmangke panjenengan sampun sinampiran bulan wasis amprih tentenipun negari Kasultanan Mataram sampun kula pasrahaken dhateng yektosipun sedaya sampun kula estokaken kelampahan kula ginakaken wontenipun Purba Wasesa dalem malah kepara ndadosaken pasulayan ingkang kawusipun kula kaliyan Bupati ing Pemalang Ronggo wusananipun peperangan kula nduraken sagunging prajurit saking Mataram sami mundur saking madyanipun peperangan inggih nanging kula wonten satengahipun margi pepanggihan kaliyan tumenggung alap-alap ing mriku kula dawuh kaliyan tumenggung alap-alap ingkang parikedah derekaken swasana ingkang nembe rame ing antawisipun Pemalang kelawan ing Kasultanan menawi ngaten sawentawis panjenengan kula atur lenggah awit sampun wonten praptanipun tumenggung alap-alap ingkang abiyantara dhateng pangesti dawuh pangandika tumenggung alap-alap paring pangandika kula Kanjeng Sinuwun selang rangsang penggalihku aku kepengin nyuwun pirsa kadya paran anggone tanggung jawab nyekel marang kahananing Bupati Pemalang Ronggo Ojiko kepareng munjuk atur namung sembah kula karya bekti Sinuwun ndak tampa mung pangestu kutambanan sanget ing pamudi minangka ndadosaken jejiman Sinuwun pangapunten menawi kula munggah wonten pendapi boten tinimbalan jeleran wonten perkawis ingkang kedah kula aturaken dumateng panjenengan Kanjeng yen to pancen wigati coba ndak keparengake matur ana ing ngersane ing sekawit kula minangka pikantuk dawuh saking ngersanipun panjenengan dalem iya ingkang supados jagi katentreman wonten ing Praja Majapahit minggah wonten ing Pemalang sedaya prajurit ingkang kula kanthi menika sami kaprajondang padha kalah terus boten namung menika sekadang kula srotani wedal sak menika sampun gugur ing palagan Kanjeng Sinuwun gugur ning madyaning Pemalang alap-alap sapa kang wani nyedani marang Surontani boten sanes namung Panji Pulang Jiwa Kanjeng Sinuwun Panji Pulang Jiwa Kakang Singorani pagi kutemunani wonten wigatos menapa lajeng panjenengan nyandhet anggen kula kepengin nemoni kalian Panji Pulang Jiwa kula atur
kula ingkang prayogi perkawis baliranipun Bupati Pemalang ing medal sak mangke kawontenanipun Surontani karebet Senopati Apram wonten ing Mataram sampun gugur wonten ing madyaning adya. Nuwun pangapunten sakderengipun ngantos kula kumawon hanengkah dhateng sampeyan dalem ingkang badhe mapakaken yudhanipun pun panji pulang jiwa ingkang yedani wontenipun Senopati Surontani. Ing Kanjeng Nuwun sewu, kula nggadahi pemanggih wontenipun Bupati Pemalang wantun mengkang pranataning praja wonten ing Mataram awit ing mriku anggadhahi agul-agul Senopati Kaprang ingkang luwih bobot luwih tanding boten sanes pun kulang. Kakang Singurang menawi toh kula badhe nyalirani lajeng panjenengan sandhet ateges panjenengan ngino dhateng setenggangan Sutowijo ing pangapunten dalem boten ateges kula ngasoraken dhateng kaprawiran panjenenganipun Kanjeng Sultan boten. Nanging ing perkawis menika wonten ing Kasultanan Mataram wonten pini-sepuh kathah ingkang mangkenipun nderek ngobetaken swasana wonten ing Mataram. Menawi kula tintingi peranganipun Senopati ing Mataram sampun boten kuwawa nandingi dhateng kordanipun Panji Plangji. Menawi to kula boten age-age nyalirani lajeng kados pundi kahanan wonten ing Kasultanan Mataram. Mangkenipun prayogi panjenengan dalem kedah nyuwun pirsa kaliyan panjenenganipun Waja Wertani kados pundi etuh kan pratikelipun ing mangkenipun peperangan menika saged kasirep. Kateng. Nggih, kula tampi atur panjenengan Kakang Pangeran. Alap-alap ingsun ngersake swane siwut sumertani. Sami dening panjenengan kula rawuhaken dhateng ing dalem Kasultanan. Dawah sesami-sami namung dadosaken kagetipun manah karanten dereng minanci kempalipun saka Gurewa dene angger panembahan sampun nimbali dhateng tiyang sepuh. Wonten menapa Dening panjenenganipun Siwa Julumertani kalebet saka guru dhateng ing Mataram. Badhe panjenengan kula aturi pirsa kahanan wonten ing Mataram ingkang katemben kesuk kaputus saking murtadipun Dipati Pemalang Ranggataji ngantos dumugi sak mangki peperangan dereng rampung malah wonten jago ingkang boten saged dipun endhaki jagonipun Ranggataji. lajeng jago menika paring asma sinten? Boten sanes namung Panji Plangji. Pulang jiwa. Anggir panembahan Plangji. Sewu duka kula suwun menawi sedaya menika tiyang sepuh kanggep luput dereng pikantuk palilah kersa dalem